Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mangken nami kula Dafa Mitul Falah saking setunggal kelas tunggal absen itu. Yang kini kula badhe stand komedi tentang profesi kula sebagai tukang gambar. Rekabeh, aku iki tukang gambar. Ya profesi yang kadang dihormati, kadang disepeleke. Kayak sendok plastik, warung pecel. Aku sadar, jadi tukang gambar itu ya orang soal skill, tapi mental survival model. Nah, awal-awal nggawe gambar itu ya kuwi seneng. Awal-awal nggawe gambar itu ya seneng rek. Nyantai, kreatif, relax. Tapi nanging saiki tukang gambar itu ya kayak kerja tadi admin grup WA RT campur dukun. Contoh ya paling umum iki. Misal wong njaluk gambar tapi deskripsinya aneh. Mas, aku pengen gambar macan tapi jinak, mripate sayu, terus kaya mari mikir utang tapi tetep kerem. Nah, itu macan apa bapak sing kalah judi kan ya aneh sih ya. Terus ya, liyane pesen gambar karakter anime ya. Mas, tak pengen gambar anime kayak Naruto. Nah, pas tak gambar kayak Naruto iku ya. Lah kok no sing pesen iki ya ngomong, "Mas, kok orang mirip kayak Haikyuu?" Loh, aku batin. Iki anime apa misalnya karakter? Jaluk iki kok iki. Kan ya aneh sih ya. Terus iki pesen paling absurd ya. Ngomongin, Mas, aku pengen gambar landscape gunung tapi rasanya ya kayak film Korea, adem, romantis, tapi sing garap ora lebay. Terus ya aku batin sih, ini gambar apa skripsi gak perlu metodologi ya. Kadang ya aku mikir ngomong iki kakean ngombe sasetan kreativitas tapi budget dosis. Kok gini ya, masalah pelanggan unik. Masalah pelanggan unik ya, yang pertama pas pesen gambar tapi fotonya ra jelas. Misalnya, Mas, gambar yo sing detail yo. Terus aku takut sih fotone. Terus aku batin kayak di Zoom CCTV minimarket orang yang rolas. Aku dulu aja sampai bingung. Terus yo tak jawab sih. Iki uang aku berkode, udah kayak gini. Terus yang keloro lagi, pas pesen malaikat tapi bayar neraka. Mas, aku pengen gambar realis, super detail. Pas tak sudut tergone ya, loh, mau nginjak ini loh, kok larang? Kan cuma gambar sih. Yo, aku, iya, jawab sih. Loh, Mas, gue mikir tangan iki ya, greget bayangan, anggo tenaga, tubuhnya. Terus ya bener sih ya. Terus kan kuning, nggak ngomongin apa? Iku namanya ya. Terus menurut lu ini, pas ada revisi kayak CEO perusahaan, ya pun jawab sih. Mas wangi takon, Mas, rambutnya lo kurang kilau, pipi ini kurang gemes, matanya kurang berkarisma, terus kan balen maneh loh. Ini kan kayak pelanggan cing cerewet sih, bener-bener sempurna. Terus aku yang batin sih, iki gambar apa ini preman pasar, karpe wakil. Terus ya sing papat, wong bayar nganggo janji spiritual. Pokoknya ngomong ini, Mas, muka-muka rezeki mulan cari yo. Ya, ya, suwun begini. Tapi ya rezeki ini butuh bener rupiah, butuh mantra sakti. Kan ya bener sih ya. Betulnya ya bentuk bentuk agak bentuk atau tapi ya udah nek buktinya lah. Nah gini ya, kadang aku lu yakin itu kok masalah alat gambar, alat sing tak kali gambar keseharian ini. Jadi pas tak kali iki pas tak gambar gitu, mesti sing masalahnya gitu ke alat gambar itu mau kayak pas tulang gambar itu ya mesti ada kayak pensil angin, kuklek, pulpennya bocor, kertasnya lusuh, gambarnya tipis, nyatanya ya kan gambar itu lebih sering tuku alat daripada mangani. Anjir pengalaman gede banget. Aku sampai mesti tahu, mesti kesan sedina paling makan yang pindu, tapi bisa.
Terus ya aku tahu menang botol minuman ora dadi masalah. Pokoknya sing penting pensil 6B kuwi kudu lengkap. Jadi kudu pensil 6 kayak pensil 1B, 2B, 3B, 4B sampai 6B kudu lengkap. Iku masalah pensil tetep dadi PC. Kadang ya ngomong, Mas, kok kan gambar kelihatan kayak ketane kusut. Yes, aku jawab ya yes jelas. Wong kopi dicampur revisi klien mereka kok. Terus ya, ini ada yang sing masalah ekspektasi yang realita itu. Kayak, wong pesen gambar kucing, tak gambar sih, gambar kucing sing realistis, terus sing ulune halus, terus suasana itu kayak ngedeni. Lah kok ana wong ngoceh, Mas, kok ora lucu ya kayak iki lho. Piye sih jane ya? Wong karepe yo jare memang pesennya kucing jaluk sing ya realistis. Terus tak kayak sing halus. Terus yo suasana niku dramatis ya. Kok kuno terus tak jawab sih. Iki gambar aku mata menika kayak sudah harapan. Kan ya piye ya? Wong tak sempurna kayak gini. Dapatno wengi ngomong kayak gini. Ini salah. Terus ana ya sing pesen gambar kelinci romantis. Pas tak kirim ya, wong ngomong. Kelinci kok kayak tatapan mantan yo. Loh. Aku kaget ya ngomong. Terus aku batin. Bro, aku nggak gambar. Orang macam riwayat percintaan. Dan masa ya mengirim orang-orang dia ngomongin masalah mantan. Kan ya gak lucu sih. Weh salah. Jangan ngomongin pada umumnya kok. Terus ya sing masalah keluarga ini, masalah tangga keluarga aku gitu. Ini kita tahu takkan rek. Kerjamu apa sih Mas? Ya tak jawab sih. Kan gambar, Pak. Terus wong jawab ngene, "Loh, kok ora dadi pegawai kantor ae? Kan kamu pinter sih." Terus ya mari ngono. Tak jawab sih. Pak. Tadi itu kan gambar kuwi seni, elegan. Wong iki guyu. Terus wong jawab, "Elegan opo? Foto lukisan mujo. Kuciwa kok kaya seniman nganggur." Loh. Kan jawab, "Iya sih." Terus bari ngene ya. Aku eling ning desa yo. Tukang gambar iki kerja kelas bayangan. Padahal yo wong rabi, wong wisuda, wong ulang tahun kabeh butuh gambar kayak aku. Terus ya ben pesenan wis wae rek drama iki. Misal masih kok ono sing pesen gambar sapi dasi karo sapi niku dasian karo nggawe laptop. Kan aku ya mikir sih. Iki sapi kantoran apa sapi startup? Kok njaluk gambar sing gak masuk akal sing aneh-aneh. Terus ya anak mana ya? Ana sing njaluk gambar karikatur pengantin. Pas tak gambar itu aku mbek yakin. Iya. Oh iya, Pak. Mas kurang glowing. Rambutku kayak iklan sampo. Terus ya aku batin. Iki gambar wong rabi apa poster sinetron. Nah, kan yo piye rek yo. Wong njaluki karikatur wong rabi ya. Lah kok ono njaluk sing sempurna. Lek sempurna mending gambar realistis lah ya. Kan yo model karikatur kan ancen unik-unik kan ya. Lah kok ono sing jari iklan glowing, sing rambut iklan sampo, aneh-aneh ancen ngomong. Terus yo sing paling iki enek wong pesen lukisan potret tapi pengen bandingno karo mirror filter HP. Kan yo piye rek yo. Misal yo kalau gambare warnanya nggih filter, tapi yang gini pensil hitam putih. Kan yo gak kudu ada nambah warna filter deh. Terus ya aku ngomong. Terus wong ngomong ini, "Mas, kok ora persis kayak filter snow yo?" Terus bareng dia. Aku iki jawab sih. Iki seneng apa putus sab surga. Wong iya. Wong aku gambar hitam putih. Nah kono wengi jelek sing berwarna. Karo menteri kowe sih lek jelek berwarna kayak mirip-mirip ngono ya gak apa-apa sih ngomong ketawa. Terus bari ngene ya. Enek barang iki sing masalah pas aku
posting nek medsos IG ngono. Pas aku post ning IG ya. Nek kono enek sing like telu, terus enek sing komen, "Mas kok larang?" Padahal ya sing nulis komentar iki lho, profile selfie kan kipas angin. Kan ya bisa ya, gak main dhewe sih ya. Wong kaya apa? Wis ngelokno larang tapi ya kayak ngono kudune ya regani titik lah. Jelas larang anjen aku gawe ya. Gawe tanganku saku sampai gemeter-gemeter ngene. Terus ya sahabat bengi ya aku mesti mikir, kenapa yo aku milih jadi tukang gambar? Tapi ya ada jawab seneng tapi ya tak jane karo mereka setuju. Iya, kadang ya tukang gambar itu rasane kok kesel rek. Gara-gara akeh sing njaluk yes. Ada pelanggan sing cerewet kayak ngono. Kan yo padha ngelus ini. Kayak di pelanggan kayak ngene iku. Tapi yo piye ya? Kanggo niki kayak aduh. Aku iku tuh bersyukur lah dari ngono. Aku saiki urip wis ngirim hasilanku dhewe tekan kono. Tapi ya piye rek ya. Duwe wong cerewet iki ya kudu pinter-pinter sabar, terus omongan wis kudu dijaga. Kadang yo kadang gak sabar ngono iku tau ya mereka. Aku lho tau enek wong pesen ya. Enek wong pesen gambar DM aku. Mas, saged gambar niki napa? Gambar wong ya. Tapi njaluk wong sing gak kelamben. Lho, kan yo masalah jerek ya. Masalah yo aku yo didosa rek. Wong iya yo. Kan gambar sing kakek kan yo gak oleh sih. Gak apik ya. Ya piye yo. Kayak aku dhewe ya mikir-mikir rek. Lah kok ngono yo. Pas tak takokno maneh, wong ngilang. Padahal yo wis tak tawari ben gambar luwih apik daripada luwih milih gambar sing ngene-ngene. Aduh. Wis rek ajen wong-wong ngene iki jenenge kemune kok. Makanya kudu akeh sabar di wong kang gambar. Ya rek ngomong mengenai stand up komediku. Saiki tak pamit sih yo. Aku tuh ngarep revisi mana soalnya wong pesen gambar is akeh sing njaluk. Pengen dipini koyo seneng terus rada digedhekno. Terus pengen sing ekspresinya rada sedih terus elegan. Nak maneh sing njaluk rene koyo sesuai plek. Terus bareng wis yes ngono kula rek. Suwun ya rek yo. Wis ngono stand up komediku. Kula pamit riyen, matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.